Oke, Pak Parmen Busik, Pak Setio monggo nderekaken saking Lonjenar. Basiman Celeng, Bali sak rampunge. Sum engko digo Bali kenek sing penting kok bengi dibalekno rene nah. Iya, iya, Pak ini. Oke, Pak Jamin. Pak Riyadi. Mas Nar, selamat datang Mas Nar, Mas Rempuk, Mas Sempok, Mas Bosno, Sugeng Lalenggan Kang Masku. Mas Nar. Apa, Dik? Pak Sulis, Sugeng Lalenggan, Pak Sulis. Pak Sulis. Langge. Dadah Pak Sulis. Lalu gue madep rono kok. Pak Yo. Pasaman saking Barong. Lijeng rawuhipun. Iwak Pak Pandi. Pak Pandi. Rodok rene lho gue. Nggih Pak Saman pinareng ngajeng mriki. Mas Dar. Iya, Dik. Sajake ayah celeng kok. Balik engko sore, Dik. Lah nggih ayah celeng. Ayah celeng. Nggih. Ning ora bedal kok, Dik. Boten. Wis jinak Mbah Tris ya. Mbah Tris. Pak Tayo. Apane Mbah Radi ki wis jinak. Wis madep-madep. Pun Pak Tayo. Menep. Ayah celeng selamat menikmati. Monggo kadang. Pak Gio, Mbak Jamin, Mbak Gondrong, Pak Juwati, Pak Suwono, Mas Kasno saking Bolo. Jangkep.
becak pati becak pati sing nyopir genjotane katik mantep tumpakane pancen penak yen dirasa mangga Bu becak pati becak pati rina wangi datang kapan irawiri ora ninggal becak pati terminale ana ing sisih pundi Mbak Ayu ketok ae terminale kutha Pati tumpah ana urun mawon patana kula ora rugi sopir becak rina wengi golek rejeki becak mandek crik Rasa ngotot mau seneng mrene gaya anget ae. Mbak Wan kowe gak nyedak muji sik ya sik muji Wan Bali kok merantau lho rene Wan Seliramu kok dijaga karo Kakak Wan sing tenang. Rijeraipun Pak Sutar saking Cemeng Mas Adin Pak Tugi iki karo dulur lanang jan elok rukune. Oke. Monggo Mas Saman kasundhut oh beksa. Mas Waing beksa. Rijeraipun Pak Sargandi gabung kali Pak Sunardi mriki. Teng mriki Pak Sunardi. Nggih Pak Sargandi, walah-walah. Padha leh jurakane pari, Dik. Iku mesti lho Mas. Heeh, genah. Oh, genah lho. Genah kabusi. Ora tak gujere ngonek lalu. Ya ta Pak Gandi. Mriko lho Pak Sargandi, mriko lebet. Mas Amin, Pak Satruk, Mas Paing, Dasar Ijo, Pak Ngatono, Mas Saman, komplit 6 sampuripun.
marine rubuh arep macul rano durane kowe tak tresnani omamu adoh arep nusul lali dalane ireng-ireng mantare kanjeng gawa mrene tak supirane kowe yen seneng aja mong mandeng golek ana petidak lemet dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati klambi kok milih sing ireng yen sing abang larang regane yen gelem bojo milih sing ganteng pilih wong lanang sing apik amene balik-balik jamu jamu sowe ora jamu-jamu gedhonge kuniran sowe ora ketemu dadi pikiran suwe ora jamu jamu godhong kecubung wis suwe ora ketemu temu pisan atiku bingung pondhet kemas oleh-oleh nek ra roti aku ya emoh ditakokke ngaleh ra kuwi aku ya emoh pokokne ra oleh-oleh nek ra kuwi aku yo emoh tekone sing nganti jelek nek ra kemati aku yo emoh jare langsung nggawa tiba jarene kapengen melu jebole
ayu ra entuk ayu jati kanggo sampiran rupane ayu pawakane entuk rina wengi mung dadi pikiran sowe ora jamu godhong dayung ndek iki Mas Dede ngenteni kit mau mangke ugi salam kangen Pak Arno bibar beksan Nggih Pak Didiwo, Mas Padio. Wis sik ditunggu. Iki beksa sik Mas Sembuk. Ya Mas Sugiyo saking Kedung Waduk. Mas Padio. Nek kei sing awet-awet ngono, dadi teko sumpen ijek. Rek ngono rada awet. Monggo Pak Sutar. Mas Dede, Mas Ringgek. Ayo mrene. Pinaririn rindu Siti Jumiati Karang idolan rang gondang ndah rono sambore Bu Cempluk mendung kali sari yen rapet tolak jelali ya mas yo iki Mbah Sarijo suwun Mbah Sarijo rukun tresno pit ngombe tajin darang siti marake pengen wong manis yo ya mas terus karo sama mayu ayune praja arem-arem isine tahu yen kurang marem pilio sing lembu aku sing sedengan bae wong kuning ya
ana ijone jati kanggo ana bojone ayo yo yo lastare lepet saking sami kala ngirang gorengan jagung ati seneng rawani nembung yaman yo yo sari ratri kudu eling laras padha tandur sore sing tempa sapa nganggur suwe sing betah sapa Malik becak pati yando yo yo ya Rama Rama becak pati Cak mati mlakune alon saja sing nyopir sopan santun genjotane dhek tumpakane becak pati wirawiri ora ninggal becak pati terminale ana ing sise pundi Mbak Ayu ketok kae terminale Sulurejo mriki piye Dek Ida tumpak ono urun pawon waton kula ora rugi sopir becak rino wengi golek rezeki iya mandek iya mandek Parno
Apa? Ayu ayu sing rong ngadeg ndang ngadeg. Aku wis ngadeg kok. Pak Es, sak rencang pinarak ngajeng mriki Pak Es. Pertiwi tembang kangen. Jumbo dulur-dulur pandi kabeh. Bapak sararen aran mijil lira. Pak Borok. Mbak Sri ngendi mau? Ingin boten pikantuk sampur pangapunten jogete rada pinggir. Kresna Nuk Sekar papunden Sri Kresna ramane dewe Mas yo mas Bae ngarana panggung sape jatma nendra Ruka tresna ruka jangkep tresna Rama Ibu Pertiwi Mas Is, mriki Mas Is. Mas Is MC, Mas Dibung, Mas Jurene. Nduk Ganduk yo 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 saya maju
Maji tembang kangen jumbo dawuh Karang Taruna tembang kangen ugi dulur-dulur pandi waya wengi udan grimis wis banyu kang tumetes dadi kangening atiku wong sing tak tresnani teka ning jalan ning aku yo ning atiku Apa pancen tresnamu saiki wis ilang apa lali apa pancen wis ngerti sakmenan bablasne Jaipong lara ati loro Pak Sargandi Jaipong lara ati loro Pak Sargandi oh Ayo sedulur kumpul-kumpul. Kurang apa aku iki ngonku tresno. Spesial lagi kakak Wanti Ngone tresno. ya Pak Gandhi Mung nyatane sliramu karane ati. Pak Kamsi Ati katu ora bisa Oke, Mas Satro. ditambani. iki ora bisa tak adepi yen ta terus sliramu jejer dhewe Ayo ayo. Andam tresno ngombe nafsu moro
bojone bola bali gawe larane rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga sing tak suwun mugi paringono eling marang keluarga tarasa sumane ayem tentrem pangucapku bola bali mbok aja nglati ati. Iki semanipun kadang kinasih Mas Darmadi ingkang sampun maringi medal dhateng kula. Ugi kepareng nderek bingah, nderek mangahi bagyo nggih pengugati keluarga ageng Mas Rilo. Ingkang bidal wonten ing Gringking sambung macan. Ingkang sampun kepareng andi bali kadang-kadang abdi dal pangrawit madu laras. Pak Pinarti wonten Sragen Tono Yekti. sugeng mirsani. Nglajaken bapak ing beksan candhaipun pesanipun para penisepuh para tamu. Ingkang sampun pinijin mantar kadang pramulati ya pramubeksa. Sumangga nuwun. Wonten lilane menggalih kasun daya-daya warak mangayun tumuju wonten sasana pridhalangan budaya. Tasih persetya kadang-kadang abdi dalam pangrawit madu laras. Ingkang mijil saking Laladan Bayanan, Desa Ngepringan, Kecamatan Jenar, Kabupaten Bumi Sukawati, Sragen. Kadang Widawati ya sang larasati sumangga. Lajaken pesan candhaipun. Pesanipun para pinisepuh para tamu. Pesan pakurmatan lumantar kadang pramuladi. Sinten ingkang sampun piniji nampi nawala pakurmatan tana beksa. Lampahipun beksan wonten 6 saking Mas Winarto saking Sekarjati. Ugi badhe-badhe saking Bendo Randurejo kula-kula. Tasih kirang sekawan. Ugi siang menika kabudut gambaripun lumantar video syuting GMC ingkang kagungan Mbak Muji Hadi live streaming Ade Parmo saking Terso Kandang Sapi, Mas Keket saking Ngelo. Tasih kirang kalih sebenarnya malih angabali atur sinten to para tamu ingkang sampun piniji nampi nawala pakurmatan tandha beksa. Semoga sawetawis kula dherekaken niat saking sasana palenggahan tumuju wonten sasana Kridamataya. Karena sambut tebet tenggo kalan kadang Widawati ya sang larasati. Tasih kirang tunggal. Jangan kebelan kadang.
enggal katresna kadang madularas. Monggo Mas benar toh. Dalam Pak Irian, monggo. Masuk. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ayo Mas Satruk Tak sumut rino lan wengi Moga-moga Gusti njabai jane lo madularas iki GMJ Multimedia Cinta Audio System Monggo Pak Irian. Yo. Yo. taun nono windono tenteni ning bojo ingetre Monggo-monggo wonten Mas Gedhok. Mbak Lasmini Pendekirten Mas Sutarjo BG.
mosok nyangoni. Ayo karo Tata. Terima kasih Bapak. WA Ibu. Separuh-separuh budaya telu. Ya. Salam kangen ganti lane ganti liwung rambung. Rasa Nggih, Pak Oke, Sultan. matur nuwun, Pak Ani. Mandat sudah disampaikan. Lunas. Biyen ate andum tresno. Yo yo yo. Awas, yo. Neng kedung ombong. Ayo ta. Oke. Saiki aja papane. Tanpa kabar kepiye wartane. Aku tansah ngantu-antu. Muga liya dina bisa ketemu. Masuk. Pancen kudu tak lakoni. tak gandel tak gandel tak gandel. Ora kudu duweni. Ayo yo. Apa kok jroning ati. Yo yo yo. Nanging kepiye kudu tak lakoni. Hae. Yo. Panyuwunku mring sliramu rungono tangising ati iki liwat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati. Ayo. Madu laras. Digoyang. Ayo ganti ati sapa? Ganti lane ganti Pak Arno. Saged. Ganti Rilo. Rilo. Ya Dimas Rilo. Iki banyunan dulur-dulur kabeh. Mantene kudu nyanyi. Mangke terus bablas lewung. Masuk. Kelingan ati kang musna menyang ngendi gunungmu wong ayu aku kepaksa kelan ati iki rumangsa rinuse Anggratas terus lemboro Goyang Dek Lili. urip iki kang ana tegese sira tetep ninggal ewang jalaran kowe wis tumeka ing janji kersane yang widi Aku mau pantungo aku kang mbok tinggal atuk bina yo saking umpama tak gondelana nanging Gusti kang anem tokake muga aku kang mbok tinggal atuk bina yo saking yang iki dadi lemong atiku nalikane Ya Ayah Rian, spesial kakak Ani sayang. Terima kasih kakak Ani.
tambah separuh. Kangen nganti separuh. Kangen nganti. 2 menit. 2 menit tok. Yo, Mbok Elsa. Pamunten. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Dowo ayu bepujanku ati susah mok kangen sliramu Mbak Cempluk Mas Pandi Mas Boro Mbak Yusri nyuwun pangapunten Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa